ใจ
ingkang pinayo panggukaning kondo ya bebungko murciteng kami ing latri puniki nyondro hadeging pabenarku kayangan Suralaya ya ing kayangan Salendra Bawuna ya Junggring Sloka ya Junggiri Saloka ya ing kayangan Pakujati Taliwani Winstan kayangan Suralaya Surawani Oyapati kita semuanya munggah ing kayangan jamu kumani jadi marang patini ya ing kayangan Salendra Bawuna Salendra Pangoso Bawuna jagat tetelokan kuasani sakumeng bumi purbing langit ya kayangan Junggring Sloka ya Junggiri Saloka Jung tegese dulu diri gunung Saloka wis ngarani bujuking gunung kang mawa cahya nggambaraken pamaning dewa kang ambek suci ya ing kayangan Pakujati Taliwani tembung paku kekencenging api jati-jatine manungsa talipan seting angkara murka wani wis ngarani nggambaraken jamu kang pinilih bisa meper marang kamurkan dumunung ana puncaking gunung Cenduru sinau saking mandul ketingal mawa cahya kayangan ing Suralaya mengkerakan Kawah Condro dibuka nanging mung karo penangi Kawah Condro dibuka widudung neraka jahanam iku mungkin ada paring pakuman titang Mercapada Unggang Dio nanti naktan ngandang kalepatan garingaken Tegal kepanasan ingkang kinal teteban satu ana cacah 140 saka pangkal panggung bisa tata jamak klangenaning para dewa ngayunaken pataran kang mesti plataran kondo baru
nenggih kocapuk iki muju lenggah ana ing bali maju kudul tetungguling para titah yen ratu jejuluk yen pandhita peparap yen satriya kekasih yen dewa wisik Sang Hyang Pramesti Bathara Guru ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Girinata ya Sang Hyang Salewah ya Sang Hyang Rangga Bumbala ya Sang Hyang Sumbu ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Caturbuja Wisi Sang Pramesti Bathara Guru dewa kang darbi wajiban paring sesuluh marang para jiwandana ya para dewa tridasa watamawa Wisi Sang Hyang Jagatnata Ratu kang wasan katu Mercapada ya Sang Hyang Girinata jumeneng ratu ana ing pucaking gunung Tengguru ya Sang Hyang Salewah darbe ciri tenggok ira mawa cahya seta ya Sang Hyang Rangga Bumbala dadi pengaymaning para titah ya Sang Hyang Sumbu sipating dewa kang bagus warane ya Sang Hyang Nilakanta dadi tuwada para dewa medhuning titah ya Sang Hyang Manikmaya patut dadi mawane ing titah Mercapada ya Sang Hyang Caturbuja Caturpapat Buja ngarani wenang paring buka parintah lumahing bumi probing langit kang dumunung ana ing kiblat papat lima pancer darbi asta sekawan ingkang kaling asta jupumane asta gina isi tirta panguripan ngasta kembang deodanu ingkang kaling ngasta pusaka cis jalu doro cis trisula pusananing Sang Pramesti Bathara Guru datang ana bedane marang ratu ing Mercapada ngagem makuthaken cara jaman susu 3 kinancing Garuda Marak ing Garuda Mungkur utama sinungga Prabangara ulul negara Jagelang Parbau kang saruh bebekiran aswara kapuh cileta endo cinami uncaken cala ginepek sinjang bareng badha giwanwara pating lebiar pating corot ora mokal iku sipating tetunggiling para titah sakti menggih purbing langit mangeraken para widodari saged dikura sawiji nenggih pareng ayu pareng dalem ing kayangan Suralaya kalenggah ana kayangan sigra pangudal-udal suduk wangsul Wisi Sang Hyang Kanika putra Sang Hyang Naroda kapiti dados Pradowadanani nanging pinter nyomrangani marang Sang Pramesti Bathara Guru mengkeraken putra ing Suralaya Wisi Sang Hyang Masna Sang Hyang Madiwa lan Sang Hyang Penyarian ngalaken dodo ngagungaken jaga muka yayah konjem kanya bantala sumrambae para dewa tridasa watamawa ing samonaglar Indo samuduran tanpa topi Sang Pramesti Bathara Guru arsa medhar sabda kang nyartandha para dewa tabendhe beri munyangungkung ing gegana sinarengan song-song gilap kabaya wikas tinggil ngatrata ngobyak biro cahyaning cakit hamba mati klesi nirgana ginupita gana malih ginugule pita kencara candrani yayah drak moko ngapi kantuk golek kencana sinarengan swara alun banteng kawah candra demuka kowe bisa bengkahno jagat ora timpa dewa kaya kayaken klebon paramko parang pamuk saking manca negari candrani kaya gabah dipinteri tumpang dengkul pasebane kanca maju kaya dodok kanca jajari kowe maju kaya dodok kanca jajari kowe maju kaya dodok bajoni so sak
sak. Agung kinyo paring tunan keganjar saben dina liring kang bolaksana mengkono
siang pantoro atri amung cipta kugun kalian kang keksi kang keksi ngaturno sang Cundha mane prasasa renggeng ulun kang miwah kagung ngantong sasampun prabdi mung ing asta sang Rama Dewaningsun Kandrah kang Puspitara kaseliring samirana kongas kandaning sakarga adun sekar kadung mangambar adalah negeri sangayu palungguan mulu bau langgeng sinegit datang aura kakang kaneko putro buyat tentu kerja tinggali kakang kaneko putro ulun timbali wong ngaso ulun kakang Narodo Om Siwarsono Adi Guru saya pengen pun roh berkati bernabian tol wonten dari daerah Sumarasan
yen tulu keparing barataken bidha kagungan salomba tinanjen wonten nawu kateng ngondruk aja tuwiti racaru awara maras nanging sasamunipun katimbang kabiyantara pingin manah pindho siniram tirta wayu windu manusia adi guru ora perkati lan kabiyantara mbok menawi wonten kapaten Purwakapara paribasan lan pakros jangkah atur limah badhe paring pidana pateng Purwakapara boten badhe swara kasuda monggo kanthi Semajaga Jrakapara menika ageng kewajibanipun mbok bilih Purwakapara wonten kalpatan ampun mawiji kulan pakewu lepatipun Rakapara punapi adi guru kagungan putra punapi adi guru ulun tinggali wonten ngarsa ulun hamung kepengin mundur desa Kadiparan para putra Jiwandana napa wonten ingkang wani nglirwaken boten kewajiban nglirwaken boten sesanggeman basan bladang mirang sifat merong kampuh jeneng dan daporaku kakang ulun aturi waraka dhumateng ing rai ulun badhe midhangetaken kanthi widang satolokala kakang kanggo putra adi guru punapi kakang sedaya para putra dewa tridasa watanawa nguyang wonten ingkang kumani ngliraken dawuh sedaya sangyeng sayaraya sungkung abiyantara ngantu sabda dalem guru sedaya para putra ngangulaken jaga nelingan ingkarna adi guru kakang kanggo putra punapi di prajenengan para putra Jiwandana ing inarowang ngembat wonten ngaputu ngejung kumbul nggih makaten adi guru kasget lenggah langkung yen kakang kakang Narada nuwun kados buyang kirang prayoganipun Purwakapara ngabiyantara wonten ngarsa adi guru nggih mekaten kakang Masna padha kanthi raja ngadhep ana ngarsa ulun nggih Mahadewa nun nampi pangestu dariwang mungkul ingkang putra Malaswana nggih kawidaten kepal ingkang putra ngaturaken sumeming pamikun yu sandhaping pepodo wantu-wantu Rama Pada Bukulu ya ulun tampa nggih Mahadewa ulun tring pastuti ulun ninggal tampal kula Masna kula pundi wanastaka mugi dasaken dadi masalami-laminipun Rama Pada Bukulu iya nggih prayogan kita sopan unggah boten kirang prayoganipun ingkang putra ngabiyang para wonten asa putra Rama Pada Bukulu mengkono penyaryan semono padha kanthi lajeng ngadhep ana sulung nggih penyarian punapi masipun Rama Pada Bukulu ingkang putra Maraswati winantu garjanir sambika keparan ingkang putra ngaturaken sumeming pamrikunjuk sandhaping pepodo wantu-wantu Rama Pada Bukulu ya ulun tampa nggih penyarian lumring pangastuti ulun tampanana ulun pundi wonten midosaken jimat paribe prayogan mitoswa inggih dhateng sendika kados boten kirang prayogi Rama Pada Bukulu sang yang penyarian iki kakang kanggo putra Geyong adi guru lah kok kakangan kok putra matur Geyong menika Kadiparan wedinipun Geyong menika ingkang wonten tirta ing wonten padratan menipun kul ateges atur kula adi guru nggih kakang kakang kanggo putra banteng waring adi guru banteng waring iku punapi kakang banteng waring menika sapi ateges atur kula punapi adi guru iya kakang kakang kanggo putra mlekencong warudaya lutulut iya mlekencong warudaya lutulut iya menika punapi kakang wah yen iso takon mlekencong warudaya menika sak jagat pramudita 1001 wit paro kok lempeng nggih boten ngguri nggih kakang lajeng
Kakangipun putra ngajeng menika. Ludulut menika menapa Kakang? Ludulut menika kula ngraita lho ana wigati punapi ati guru nimbahe dhumateng Rakawara. Nggih. Lajeng iya menika punapi Kakang. Wah, ya maca takok. Iya menika kula niku gumejeng. Gumujeng. Dados anggen kula gumujeng iya ngoten. Nggih Kakang. Kakang menika putra. Kencang maudaya lho tulut iya iku. Ibu menika punapi Kakang. Wae takok. Ibu menika yen sedaya para dewa-dewa ngadhep gamelan Lukananta menika ing lampu ngembundang terus menika. Kalian kegambang menika. Wangsul tenggen langsung tumuju ya. Iku. Nggih Kakang nggih. Nggih namung bebujongan Adi Guru nggih mekaten Kakang. Kakang kangge putra punapi Adi Guru. Ulun timbali tengah sulun wonten wigatos ingkang badhe ulun aturaken dhumateng Kakang kangge putra. Kencang marudaya. Lho ya. Kula aturi ngendika dhumateng Rakawara Adi Guru wigatosipun punapi. Marcapada menika wonten kawontenan ingkang nyolowati. Kakang keputra ulun niki prisa ingkang nyolowati menika punapi. Yen ingkang nyolowati menika tirta kula trimbaya wonten kayangan Suralaya. Kinarip embetipun tirta panguripan. Yen wonten reksa ingkang nyolowati. Ulun dawuh mbaya wonten kayangan Suralaya kinarip gatosipun umpak bali matu kundha. Kakang keputra yen to Kakang keputra prisa ingkang nyolowati saged damel teluh minggah wonten kayangan menika punapi Kakang. Kencang marudaya lho tulut ya. Adi Guru punapi Kakang sanes preta nyolowati. Sanes wreksa nyolowati ngaturi kawuningan ingkang saged damel teluh minggah wonten kayangan Suralaya menika wadyabala saking kraton Ngembat Keputihan. Kraton pundi Kakang? Kraton Ngembat Keputihan. Wadyabalanipun Prabu Kaga Pracana. Patih ing Ngembat Keputihan. Inggih menika patih kala sekipu ing mandhegani wonten ing sakandhaping pelataran Pandawaru kang dumunung wonten Madanwana. Tumadha desa Palembang niku. Lajeng sedyanipun patih ing Ngembat Keputihan nggih menika patih kala sekipu menika punapi Kakang. Menika nabi dawuh saking ngarsanipun Prabu Kaga Pracana supados minggah wonten kayangan ngalunaken widodari tembung Mercapada ngebul-nebul esuk udan-udan sore. Ndodok lawang nyinang gambir suruhe menika tembung Mercapada. Lah sedalipun badhe ngawinaken widodari kayangan nggih punika pun badhe gagar mayat. Menika namung kinal pawadan. Anggenipun Prabu Kaga Pracana kepengin badhe njungkeng kawibawanipun Adi Guru. Mekaten Adi Guru. Lamun ramyan ingkang triya liwat tandra sumuking tias telir katulit sumuking tias telir katulit
kapiatan ning rem-rem driya manawung driya Dewan Wisesa Tanono kang kuciwaras Tanono kang kuciwaras Trisani Palungguan Ulun Kakang Kanewa Putra Punapi Adi Guru Kamangka Prabu Kogo Prajana menika wujudipun ganda munggih Narendra Gandawa kepengin badhe ngawinaken pun Gagar Mayang nggih pengin badhe ngawinaken Bathari Gagar Mayang judul menika wonten piyambak-piyambak kakang yen dewa menika judulipun widodari yen satriya menika wanita yen Narendra menika putri yen pandhita menika ingkang nggih panci wonten judulipun piyambak-piyambak ing menapa Prabu Kogo Prajana kepengin badhe nggarwa dumateng pun Gagar Mayang ateges menika nyahat dumateng dewa ngrangsang tulung gaya padha kencang manudaya lho tulung iya Adi Guru punapi kakang ora kok sampun matur mong ngajeng menika namugi karo jalaran anggenipun Prabu Kogo Prajana menika badhe njungkeng kawibanipun Adi Guru gampangane ngelar jajan nggih mawon kepengin dados tetunggiling ratu sakumeng bumi purebing langit maka Adi Guru kamangka mestan dewa kados ulun menika saged pinartepa palupining para kawula sakumeng bumi purebing langit nggih yen to Prabu Kogo Prajana maka teges Prabu Kogo Prajana kojleh urip wonten ing Macapada kakangan putra punapi Adi Guru malah pipalenggan puniki kakangan putra ulun dawuh supados paring dawuh dumateng Patih Kala Sekipu ingkang dumunung wonten madani wana sak ngandhaping Plataran Kondowaru dipun paringi dawuh supados nggagalaken anggenipun badhe ngayunaken Bathari Gagar Mayang yen pancen dipun dawuhi gagalaken boya urun bukti sembadani bonggo kedah dipun rampungi kakang Kanewa Putra Sikra bolongan tumingal campu prang samya medali Kumenguncang niti menjang sangat timiji ladinyo madali wus terus tasura wilaka kaya puta singa wargil pasti cukup kendangnya mangambak boyo
mangamba boyo Estakon Dewa Guru Ripanen iki ulun badhe mintuk pamadal pasdan nggih Kakang supados bidhalaken para yang para durandara para dewa tridasa Maharaja supados niraken dinipun Kakang Kaira putra angin badhe perpeki patih kala sekipu kang dumunung madani ngono sakandhaping pelataran Pandawaru nyuwun pamit Guru ngatos-atos Kakang ingkang ramu niraken pragarjaning nglumak sono bukit tasaka sembatan sedya nggih wonten Guru